Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Kompong. Halo pemirsa, ini anak bojoku saya istirahat. Aku pengen nyuci nang jaba soalnya bekas iku pemirsa lu. Bekas apa Mbak Eka? Bekas sate kambing. Kuwi ku tak kucuri jeruk kabeh pemirsa. Ya kuwi lah ben ben setidaknya kuwi nganu pemirsa apa? Iya. Ben setidaknya kuwi ya amise iki ilang. Gara wedang bojoku tapi ki kok arep insyaallah rencana arep budal ning Jepang pemirsa. Tapi aku antri sik. Mbah iso sudah budal apa sesuk gak roh. Tapi nek pembukaan sik. Arep kuwi pemirsa. Alhamdulillah untuk rezeki daging kurban saka Mak Damis engko tak jupukin dhisik. Nek bar kuwi agek anu. Tante Deni mae dadi panitia kae. Lagi super sibuk. Aku tekan info ya. Seperti tak kayak pembukaan sik apa sesuk. Mbah nek nuntuti ya ora apa-apa, monggo ya gak ono. Udan gak ono itu pemirsa. Ana wedang bojoku sik tak nyuci tak isa-isa. Kok nek nyandak ya alhamdulillah, gak nyandak ya aku benjo dadi iso masak. Apa sesuk ya ora roh. Soalnya Mas Santo ki sik libur pabrik. Ada beberapa tujuannya pabrik yang ia sopir, apa yang ia kirim barang ku isek cuti, ya berarti ya sopir malah cuti. Gaya cuti kaya apa ae saya. Aku tak lanjut lagi. Soalnya HP ku ya tak cas ki seperti enggak pembukaan. Aku kok dinik lali soalnya kadang kula ki kadang oh iya kurang pembukaan. Kok yo wis tak konten kadang kula tak weni stiker assalamualaikum ki yo mohon maaf pemirsa kadang lali. Terus saya mau tak lanjut, aku harap sesuk omah dhisik, aku mau ya wis tuku sarapan ngloloni ngono. Mbok menawa engko nek gak nuntuti terus wis awan apa cuacane gak apik ya. Engko sore apa sesuke agek berangkat seperti tak kayak pembukaan. Aku ki nggudak ki lho, engko nek entuk anu antriane. Daging saka Mak Damis alhamdulillah. Beli sapi ya Mak Damis kowe. Alhamdulillah rezeki lancar ya Mak ya. Eleng. Anu ngene. Oh iya. Goblong Den. No. Oh, iya Mak. Ngono. Terus anu yo kandhani ya. Terus aku kaje ditutno Tante Deni terus aku dihubungi Tante Deni. Iya aku pas arep dolan. Wis saya tak tahun lagi aku tak. Oke, pemirsa. Jane noman duwe dhewe ya. Bentar, tak ono. Ngarep piye apa ora? Iya. Piro tak kilo. Saiki ndera 100. Enak. Gak ono 80 paling. 70 ya. Ngarep ya ora? Kajo. Ini terakhir ngumpul. Bawah lho. Piye ya? Ini tambal bane lawan ya. Heeh. Kita berangkat. Ya? Kucingnya apik, kucing Mbah Nah.
suwi men. Pemirsa antri pemirsa suwi mas antri. Kita menunggu kok suwi temen ya guys. Oke, aku tak berangkat yo, bateraiku entek, jadi kita lanjut lagi konten selanjutnya. Oke, aku tak ikut pemirsa, tak berangkat dulu. Ki panas mari soalnya yo awan iki pemirsa yo. Terima kasih, pokoknya ojo lali like comment sampai komen anak lawan mbak ikan yo proses akeh yo. Iki mangun cukup dagingnya mak damis dhisik, terus tak simpen sik nang omah, urung sempat tak masak. Masalah yo Mas Alek yo wis kangen, tak kok aku ren dolan apa ora yo tetep tak dolani pemirsa. Yo jeneng anake ngontrol ngewangi ngopeni diwangi ngopeni wong tuaku yo alhamdulillah yo wis pokoke aja lali lah kok sampai keluarga Mas Goplem panas secara umum. Bisa antri panjang, tetap semangat untuk hari ini. Ojo lali, tetap bersyukur. Selamat menunaikan selamat hari raya Idul Adha. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya tetap semangat hari ini. Dadah.